Subang Wetan Sumamburat Sularekto Gayo aku sombera pedut miang ampak-ampak Satema padang hujanan ira kengis nyunari tamo negari ing urawan nenggih sang prabu lenggah siniwaka hanampi swanira kadang noto ing Kediri Lembami Jaya teko kaya mangkono wijiling pangandika ingkang dereng kawilasan hanyarengin rawuhnya Ki Dalang Joko Lelono tuwin ingkang putra yaning yaning taloko kadilangit
nambang tapas wulan upamane ko lintang toyo kusumo ya sumawur Mangkoto Yai, Yai Prabu Lembu Hamijoyo, podo bercik pratamu, inggih Kongo Prabu Lulus Raharjo Sewangkulo, kasolis ing sakolo-kolo bekti kulo katur, iyo, pusing sentompo Mangkoto, kidalang Joko Lelono opo, kira wis sumadiyo anggonmu, ndalang bengi iki Ki Joko Lelono. Inggih sinuwun sawanci-wanci dawuh sampun samekta pengrawit Swarawati jangkep. Ayo padha enggal ngrungokke mirsani pakliarane Ki Joko Lelono. Mara enggal wiwitana Ki Joko Lelono. Inggih ngestuaken dawuh sinuwun. Larasipun pelok patetipun barang dandang kula. Anyar koro sinangget memanis angrumpaka pahargyan prasaja dahat edi sanyatane becik banget kung suarane Ki Joko Lelono. Sang Prabu amiluhur dasare pengrawete nom-nom kabeh rusa-rusa hami wohat mojo neki mahargyo para putra ingkang sampun ngayun Prabu amiluhur nyoto sekalian kang hanggung tulus marsudi budayaning priyangga Purwo Madya Wasana Deniro Ndalang Ki Joko Lelono ingkang suraosipun angerang-erang Prabu Lembu Hamijaya lelampan kang wis kasandhang ing wuri ing negari Kediri duka yayah sinipi midhangetaken mersani critaning dalang Joko Lelono sebrak ngunus ciriga geger pasewakan. Thank you.
jago kloro rame kapiarsi lowo-lowo ngupati pandelian Cerelawan sumene wit sulaipun mertandani wanci enjing weh ladene jagat dewa bathara pasesaning bathara jagat Joko Lolono apa karepmu kowe ngerang-ngerang lelakonku mbok klirke ana ing pasemon agung ora arti Prabu Lembami Jaya ratu ing Kediri mbok erang-erang klatok lunasi dina iki wajaden Medare Joko Lodang Pranyoto Sasmito Gaib Kumelare Kang Kinonto Sopo Bae Kang Ngawruwi Hanto Pituto Yakti Markane Kesang Rahayu Hono Sanes Koro Tan Minger Keblating Widi Pegat Pegat Tan Pegat Dibaning Kudrat Yayi Lembami Jaya Wonten Dawuh Kakang Mbok Pranyoto Madyawasana sing dalang barang jantur kuwi bener yayi. Ya bekteke bakal ngelingke marang jeneng sira, ngelingke marang ratu ing Kediri anggone singler marang kautaman. Margo agawe morage waspadakno Dimas, aja sampeyan lah weneng. Ora gewas padakno si Joko Lolono Dimas. Joyo es muniro kama nungsan wong kasrempati kaeng sung niran podo kadang hayoto Ya wang wane Hai woto ya wang wane Jebule Pun romo luput
anakku ngger, sekar taji kowe wis timbul ngger. Panji Asmoro bangun aku njaluk pangapura ya ngger. Wis pesti jodone. Asmoro bangun kalawan sekar taji ngger. Wis karyanggono raras ayo yayi bali. Sing gedhe pangapuramu Yayi Sekar Taji. Aku tresno srilamu. Lah yen tresno karo aku Anggraini kados pundi Raden? Aku wis lali. Gampang menlali ya, Rok. Aku njaluk pangapura Yayi. Aku re pan dadi pantes lan malat Nimas meskaring pun kakang ayu ndak pondong ojong. Nimas boyo mirah boyo inten sun pujo datio siro wong ayu. Lunging gadung kembang kecubung lorong edani. Sopo wong duwe bojo ayu lengkung lengkung. Ya mung Panji Asmoro bangun. Wah wes ame tak sampe cepet blangkon ora jebule isik roman nggih Kang Mas. Ayo enggal bali wae marang praja Kediri, monggo kula dherekake Kang Mas. Rasa madangi jagat tuk mungup mungup aneng sapu caeng wukir marah bapak bang sumirat kena soroting surya mekolan gunung gunung Prabu Klono Bromo kandek ing lalat. Karo Panji Asmoro bangun. Ora sida mboyong putri bedah negara Kediri. Hey.
Aji Asmoro bangun. Ono pong klono burung. Tak jaluk Sekar Taji. Besok orang entuk saiki opo dini. Tak bedah Negara Kediri. Mati dini aku. Hey!
Yai Prabu, nuwun wonten dawuh Kang Prabu. Telas tapis tanpa sisa lampahan panji barang jantur. Sak paripurane wayangan dalu menika keluarga ageng Kutha Surakarta mliginipun Dinas Pariwisata dan Kebudayaan pinaringan Bagas Waras rejeki ingkang kathah dateng bebrayan mliginipun keluarga ageng Dinas Pariwisata dan Kebudayaan tetep anjayeng bawana.